Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kulo Wildan Anindya Dwianto saking kelas 11 Broadcasting, absen 9. Teng mriki kulo badhe pidato sesoreh basa Jawa acara resmi Hari Pahlawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh ingkang kinurmatan, para bapak saha ibu, para pamong, para tamu kinansi, saha para tamu undangan ingkang kula tresnani. Sepisanan sumangga kita ngaturaken panuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking berkah lan rahmatipun kita sedaya dipun paringi kesempatan saha kesehatan sehingga saged kempal bebarengan wonten ing acara peringatan Hari Pahlawan ingkang kinurmatan punika. Para rawuh ingkang kinurmatan, tanggal 11 November dipun tetapaken dados Hari Pahlawan minangka pepeling tumerep bangsa Indonesia. Ing dinten punika kita sami ngengingi Perang Surabaya tahun 1945 ingkang dados salah satunggaling peperangan paling ageng sesampunipun kemerdekaan dipun proklamasikan para pahlawan nalika semana senajan kanthi gaman prasaja, nggadhahi semangat, wani lan pantang menyerah melawan penjajah. Perjuanganipun boten namung kanthi pedang lan bedil, nanging ugi kanthi semangat katresnan dumateng tanah air lan keikhlasan ngorbanake jiwa lan raga boten wonten ing antarane para pahlawan ingkang mikir kepentingan pribadi, nanging sedaya gegayutan kaliyan kemerdekaan bangsa. Para rawuh ingkang kinurmatan, saged dipunwastani bangsa kita punika saged merdika awit saking getih lan idup para pahlawan kita. Minangka generasi penerus kedah eling lan waspada amargi tanggung jawab kita sanes malih mbela kanthi bedil. Nanging kang kemerdekaan kanthi karya prestasi lan budi pekerti luhur, kita kedah ngajeni lan ngurmati pahlawan kanthi cara sinau sing sregep lan temen supados dadi generasi sing pinter lan berakhlak, ngajeni wong tua, guru lan sesami awit punika bagian saking budi pekerti luhur, lan nguri-nguri budaya bangsa amargi budaya punika jati diri bangsa, lan jaga persatuan lan kerukunan awit bangsa sing guyuh lan rukun mesti kuat lan ora gampang dipun pecah belah. Para rawuh ingkang kinurmatan, kita ugi kedah eling pahlawan boten namung wonten ing jaman biyen. Ing jaman semenika saben tiyang saged dados pahlawan. Pahlawan pendidikan, pahlawan lingkungan, pahlawan kesehatan, lan pahlawan ing bidangipun piyambak-piyambak. Sing penting gadah semangat pengabdian lan kepedulian kangge bangsa lan masyarakat. Mila saking punika kula ngajak dumateng para tamu undangan aja tau kelangan semangat juang senajan gesang wonten jaman modern. Jaman menika butuhaken pahlawan ingkang saged mikir, kreatif, saged nguasani teknologi lan tetep gadah akhlak
mulia. Para rawuh ingkang kinurmatan, pungkasanipun sumangga kita tansah ndedonga mugi-mugi para pahlawan bangsa dipun tampil amal ibadahipun dipun paringi panggonan ingkang mulia wonten ing sisi Allah Subhanahu wa taala. Mugi kita sedaya saged nglanjangake perjuanganipun kanthi cara ngisi kemerdekaan kanthi karya nyata, pengabdian lan pengajengan ajeng kang luhur. Sekian ingkang saged kula aturaken, nyuwun agunging pangapunten bilih wonten lepating ukara. Matur nuwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.